Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan aku di channel Pergala Peskapel Malam pemirsa. Hari ini mau nganter pisang ke rumah Mae. Sama jalan-jalan sore pemirsa ya. Kita lanjut lagi. Suasana sore mumpung terang. Guys. Pisangnya. Banyaknya entek ini ya. Awas minggu iki mobil. Bawane koyo mendung koyo ora pemirsa ngene. Rezeki nek baru nomplok, besok bahru, saiki anak mantu. Makasih. Lah sampeyan iki men? Nggih. Lah soalnya kamu orang kuwe le. Ngingeti gedang pun blenger, Mak. Pun wis anu didol lah nduk ngono ki sawake. pun bakule pun mboten mriki terus mbak kenapa, Mak? Mungkin ae nggih sepi. Melenuk. Mak, tak fotone Mak sampean, Mak. Tak. Nggih, tak dangne pake. Nggih, nek kan dienggo cemilan lho, Mak, du jaminan. Kuwi pun kecolongan setunggal kepangan kekes, Mak. Heeh. Oh, iki pemirsa, melenuk-melenuk. Sing duwe blenger. Sing duwe blenget, guys. Anu, Mak, lah kula ningali niku enjing pun kuning nang wet niku, Mak. Oh, ki mateng wet to, Nduk? Nggih. Lah kecolongan setunggal dipangan kekes terus tak tegur, Mak niku. Lah anu gopon ndak apa nek mulih? Dek siang wau jam setengah. Oh, Mak. Ipem, anu, Mak.
Masnya mulai ngono. Ajeng ngurus KTP. Wayah mulai. KTP-nya rusak. Tapi gedang susu. Panen gedang. Kono panen Oh, untuk rezeki. Matur nuwun Mbak Amit nggih. Wes. Nggih, matur nuwun alah dhewe anake kok, Mbak. Nggih. Dikeki ya genten. Oh, rezekine ya, guys ya. Merono mrene. Ana mrene. Nggih, gedang, Mbak. Guys, mau maghrib sik nenggone mae. Ya mau untuk rezeki pemirsa dikai baru. Pisangnya tapi pisang susu pemirsa nek aku kan pisang apa nek gini gedang ayu. Bakolku langganan ki anu pemirsa disudo dagangane soalnya sepi. Nek gedang kuwi sing ana isine kuwi kan jarang orang minat pemirsa. Jadi daripada bosok mending tak bagi-bagekno ngeben kemain kok ndara sing ngatur pemirsa. Dijual apa sebagian di weno dulure apa dipangan sak keluarga. Nek aku ora ngerantekno guys sapi. Suasana di kampungan pemirsa. Rezeki hari ini rezeki mau ya dikai terang baru pemirsa panen. Apa ya? Ogel-ogel. Sekoke wayahe benakno iki. Wayahe ganti. Iki warunge Bang Saipul, warung jahe. Kamu bermana apa kok isek wareg ya kon? Kapuan iki yo rame ya. Iya tak spill jalanan di Kapuan. Iki guys, sampai ngerti omahe Mas Zaki, ini omahe Mas Zaki. Rumahnya Mas Zaki depan SD, guys. Kuwi Mas Zaki karo aku masih satu RW. Haha. Yo guys ya. Padang. Memang rumahnya Mas Zaki lah karena lewat omahe pinggiratan kok, guys. Mas Zaki rumahnya pinggiratan pemirsa. Gereja Katolik di Kapuan. Kemang pemirsa sing pengen ngerti ana sing pernah takok apanya rumahnya Mas Zaki Mbak yo sik mlebu nek aku pemirsa. Nek Mas Zaki kan pinggiratan, ke paling Mas Zaki RT piro ya? RT 3, aku RT 2. Nek berangkat yo ngerti Mas Zaki aku pemirsa. Berangkat nenggone Mas Dimas. Winginane aku yang ngerti Mas Dimas numpak bentor sing nyetir Mas Eko kowe. Iki bakulku sego pecel. Sayangku. Dewasi. Nah, lampune peteng diedet. Ora dadi benakno lampu jalane yo melekku, guys. Kita sampai rumah. Iya, ya iki suasanane. Nek malam ya seperti ini pemirsa, nek siang ya padha sepi. Ini hanya untuk kaum introvert. Introvert, guys. Awas, iku bolong kok ya jane. Aku golek papan tipis ke ono, apa tak tambal dhewe ya. Kuwi lewote. Basane kene apa nek arani? Jembatan. Jembatan kok cilik, jembatan apa? What? Nek ngarani what? Tekake, guys. Oh iya. Tekake Mas Santo. Miu, cimiu, ayo masak miu. Udah sampai, guys. Iki mang dikai pisang susu sama baru, guys. Oh, nek mang pisang kan pisang ayu. Tak terno mae. Wakah pemirsa satu tandan iki kan pisang susu, guys. Oh, sak cengkeh. Dikasih terong hijau sama baru. Gimana pemirsa yo dimasak
tak adai kresek, guys. Dinggo masak. Yo dinggo masak sesuk apa bar sesuk ngono pemirsa. Dadi aku sendiri bahan mas sayuran, bisa disambel sayur asem, sayur lodeh bisa. Itu saya tak tutup dulu kontenku ya. Tadi aku nganter pisang ke Maib. Panen pemirsa. Tapi yo alhamdulillah isih konangan, guys. Satu dimakan codot, nek mungkin ngomongnya kekes jenis apa sih ya? Kekes yo Codot lah. codot. Nah, nek wong Jepun ngomongnya codot pemirsa. Ya kok lawa ngono lah ya. Tapi mangane buah ya. Jenis lawa tapi mangane sing. Lah sing mangan liyane buah kewan ana, ya lawa kuwi. Hai. Nek lawa mangan apa? Anak cucuke kaya anu iki buah. Ayo pemirsa tak tutup dulu, terima kasih. Pokoknya tetap semangat, ojo lali, like, comment, sampai ke mas kepun, aku nambah support sing akeh. Terus mang, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.